Kopiku karo sarapane ndi? Lah napa ora gawe? Lah mboten enten telas, kopine telas. Wetengku ki lu ngeleh. Lah pripun? Ora sah kakak ngomong. Kakak ngomong. Lah pripun? Kan utang. Utange wingi mawon dereng dibayar. Lah jenengan mawon mboten kerja. Wes ora sah kakak ngomong. Lah terus pripun? Lo mana di? Hei! Jangan! Burung sorok gelut, baiknya lo. Moga pinarak, moga yu. Wonten apa yu? Kulo tadi lapor Pak RT. Nggih. Kulo tiga mlengi bojoku. Lah, kok sak ketik keplai niku wonten apa? Nggih sepele, Pak, nyuwun kopi. Cuman kopine telat. Lah niku nggih biasa, kulo tiga mlengi mun biasa. Man kulo menuwatan mboten wonten lapor, terus nggih kulo lapor karena jenengan pripun, Pak? Napa kulo lapor kalih Pak polisi mawon? Ampun yu, niku nggih napa-napa tesih garwane jenengan. Dan apa kula terkait dengan ini kelurahan mawon. Nggih. Mriko enten si PPA, Pak Babin, terus kali Pak Babin Kantip Mas biasanya nggih stay teng mriko. Monggo kula terkait. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo penyerah, Bu. Ngeten, Pak. Niki kula ajeng ngatur Yukam. Nggih. Badhe laporan KDRT. Oh, nggih. Lah gimana, Bu, ceritanya? Ngeten, Pak. Kulo niku wau bar digamblengi bojoku. Sare sepele, Pak. Nyuwun kopi. Lah kopine telas. Lah mboten kerja, mboten nyekani arto. Kulo mumpun kesel, Pak. Sabar nggih, Bu nggih. Dirembuk sing sae mawon. Nggih, lah tapi kulo mumpun mboten kiat, Pak. Ngeten mawon, Bu. Kersane dimediasi kalih CPPA. Lah mangke garune jenengan tibel teng mriki kalih Karang Taruna. Mboten mawon nggih. Masuk, Bu. Ya, Pak. Jemput bojone Yukam. Oh iya, Pak. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten napa niki rame-rame? Niki ajeng nganter Yukam, Pak. Monggo pinararian, monggo. Niki, Pak, garwa niku. Monggo pinarak. Yukam. Monggo pinarak. Pinarak niki monggo. Sabar Yukam, sabar. Napa pun dipenggali. Napa jenengan pun mboten tresno malih kalih bapake. Tresno, Bu. Cuma kesel, penting-penting di rumah ketemu tuh ora pantas. Kesel, Bu, kesel. Jenengan nggih ngoten, Pak. Nak nesu ampun KDRT, mesake ibuke, mangke saged trauma. Napa malah nak jenengan nesu teng ajenge lari-lari. Larine mangke trauma. Jenengan nak kados ngoten saged kena pasal, mangke jenengan dipenjara. Bu, aku njaluk maaf ya. Sesuk meneh ora tak baleni. Sesuk aku tak golek kerjaan apa wae tak lakonane ya, Bu. Aku syukur. Nah, nak ngoten lah ya saya, mugi-mugi jenengan saya kaken-kaken inen-inen. Sekarang, lagi kita jamannya siapa cara bayarin? Oh. Yeah.